Arek man semongko kok ora enak panganan. Njemuk wae kok ya golek liyane. Jadi kowe to sing nyolongi semongko yo. Jelas mantap iki, negeri iki. Jadi kowe to sing tukang nyolongi semongkokku. Lah, kursi siji kok, Nek. Lanjut kae sapa kae? Kae sapa kae sing mecahi kae semono kae? Mending balekke apa mending tak denda kowe? Ya wis, Nek. Tak balekke bae. Sepurane yo. Ya. Asik, rumput.